Oh, Mancing ae lho. Wong kerjanane gur mancing ae lho. Ngaret ra gelem wangi kok. Wah, halah ya. kena anak piton, narik wak gede. Alah. Gede. Gara-gara kowe iki. Lah lho. Ayo tak sale. Tarik piye? Ya ayo. Jerung kok. Ayo tak tarik. Iwak gede lo malah sih. Saya tahu uli lo. Yo. Wong kok. Wi rasa lo wi oleh-oleh gur mancing ae. Wong kok mancing terus loh. Ora gelem wangi. Aku kan sik golek lawuh to, Tur. Golek lawuh ora tau oleh lho. Iki mulai gede. Di golek kuwi iwak. Ya apa nek iwak kadal? Yo apa ya ora arti.